Waduh, Bro. Terus nek 4 sehat 5 sempurna. Kayak dulur 4 5 pancer ya. Padha ae. Mangkane di dalam tubuh yang kuat terdiri akal yang sehat. Lah iki ana njaluk gending jeblok ya. Jeblok mari udan iki, Pak. Iya. Dane deres Ndra. Becek iki, Pak, Ndra. Iya. Sunar Gunung Kawi lho iki njaluk. Gak masalah iki senengane jane kok. Cocok iki. Gendinge rada kasar, becek, sing joget wong teko ndi-ndi. Termasuk Cak Supeno Gepeng pramugari Ngantang. Bapak Karjono ya teko Ngantang. Mas Nardi saka Gunung Kawi lan Cak Ndani saka Ngajum Gunung Kawi Malang.